Wedrah Kasultan Demak uga paran para kudus uga wis rawuh. Ya ketok apa prakerta. Munjuk ana ngesaning Gusti Allah ngaturake panuwun sing tanpa kepindhan. Dene wedrah kulawarga Kasultanan Demak padha diparingi keselamatan kabeh. Kudus Kakang Gir. Tindake saka panti Kudus padha becik, Gus. Pikantuk pangestunipun Kakang Giri alampah kula nirboyo nir ing sambikala taklim kula kemawon unjuk ya. Kakang ndak tampa murah kapono murid-murid ana ing panti Kudus ya alhamdulillah ji wono salam lun dawuh dalem mungguh sira dadi pramugari akeng para keluarga lan wedrah Kasultan Demak apa ya wis padha jangkep ya aku nilake panuwun ya dene ana ing parepatan agung Kasultan Demak ari kalenggan iki katetepake ana kawini sudan jumenengan sultan ana ing Kasultan Demak ngene ya dipenakne ya setiko Ratu Mas Nyowo kula paring dawuh bapa tindake saka Sribon slamet berkah pangestu panjenengan dalem boten wonten aras tunggal punapa bapa ya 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 Mas Kencono inggih dawuh dalem saka Sampang Medura sarimbit karo garwamu inggih manggih karahayon pangestunan dalem boten-boten alangan setunggal menapa sing padha rukun iki ngestokake kepenake ngestokake dawuh nak Mas Dirgonegoro iki dawuh sami becik iki sowan kula wonten ing Bintara Demak saking Cirebon tansah kalis nir ing rubeda mboten langkung kula ngaturaken bekti mugi wonten ngersanipun Bapa Sunan Giri ya ndak tampa sijine saka kuwi panjenenganake marang ibran lan undangan sing wis kapacak iki ninggalake ana ing Cirebon makaten iki langgar singgih padha rahayu kawin dengan suwan namung sungkem pawon ya dadekake bungah wong tuwa mung pangestune wong tuwa sira tampa ya sanget anggen karo ya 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 sarimbit karo garwamu ya tegese nengenake sawetara nggutangake kalenggani Sampang Medura Yer, nak Mas Suryawiyata paring dawuh rak yo padha manggih karajan. Pangestunipun Bapa Sunan Giri sowan kula wilujeng bekti kula kunjuk. Ya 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 ya. Dak tampa, Yer. Mung pangestune wong tuwa sira tampa ya. Iki dahat katampi Bapa. Yer, trenggono. Kula Bapa. Becik sowanmu, Yer. Berkah pangestu panjenengan sowan kula kalis ing rubeda. Namung sembah sungkem kula mugi konjuk. Ya, ya. Mongkok jejere dadi wong tuwa sing tegese wedrah ana ing Kasultanan Demak wis padha jangkep rukun rukun agawe santosa. Dikepenake ya, Nggih. Sendika dawuh, Bapa. Dus Kakang Giri. Isine surat Ibran. Uga wis mangerti. Iye.
Ari kalenggan iki bakal nganakake jumenengan ana Kasultanan Demak. Iki mongko iki wis jangkep putra wayah ana ing Kasultanan Demak. Lah mbok menawa mangkatmu saka ing Panti Kudus duwe panemu gone arep nganakake jumenengan Kasultanan Demak. Kakang Giri, ingkang kapitados, ingkang dipun pitados dening sedaya para keluarga ing Bintoro. Saha ingkang sampun kapitados dening sedaya para wali. Yo. Ingkang ing mriku minangka sesepuh saha perkawis pemerintahan ing Bintoro. Yo. Boten wonten sanes namung ngersanipun kakang. Bener. Ya senajan to aku kapacak dadi tuwa, nanging aku isih mbutuhake para sunan para wali gonku nganakake jumenengan sultan ana ing Demak. Kudu sambung tatanan ning negara karo ulama. Iki aja nganti pisah. Merga apa? Yen mengkone para-para wali padha duwe panemu dhewe-dhewe. Burung tan burunga negara bakal kisruh, ora bakal tentrem. Rak ngono. Nggih. Mongko, Gus. Yai Kudus wis pirsa sak surut dalem kuwi ana putri loro cacahe Mas Nyowo apa dene Mas Kencana. Mula aku njaluk penemumu kudu nganggo urut kepiye? Iye ingkang aleres kedahipun menika urut kaca. Urut kaca. Nggih. Sak sampunipun sedanipun Sultan Patah saha Pati Unus. Ya. Menika ingkang mongko wedra utawi keluarga ing Bintoro menika kaca. Ya. Pramila kakang sampun ngantos ing mangkenipun dados pirembakan. Pirembakan-pirembakan ingkang boten prayogi. Prayoginipun iye ulur kacang kemawon. Iya, iya. Yen pancen Kudus duwe penemu kaya ngono, ndak tindakake. Nggih, ya. Monggo. Mas Nyowo, kula Bapa, aja nganti mundur, aja nganti wurung. Jumenengan ana ing Kasultanan Demak. Ngelintir kalenggan dampar maesondan Mas Nyowo piye saguh nampa ora? Nuwun sewu Bapa. Menawi kula menika sampun trima. Kula dados garwanipun Kang Mas Dirgonegoro wonten ing Cirebon. Ya. Kula sampun trima. Sampun anggadahi palenggan lan malih kula menika jejering wanita. Iya, iya. Mboten pantes menawi jumeneng nata wonten ing Demak. Tegese Mas Nyowo wis nrimo. Monggo. Lila. Inggih. Legawa. Inggih. Lah pantese. Dipun paringaken kemawon kalian kadang kula ingkang dereng anggadahi palenggan Bapa. Dirgonegoro, mbok menawa kowe duwe milik kepengin dadi pengayoman sultan. Rama Sunan, menawi kula midhangetaken menapa ingkang dados aturipun garwa kula kala wau duwah leres. Awit menapa? Wontering Bintoron Demak menika ingkang kedah nglenggahi menika garwa kula nanging wadine
garwa kula mboten kersa. Sampun terima. Semanteno. Kula ugi menika namung dapur nunut. Oh, paribasanipun muntu katutan sambel. Kula ugi nderek kersanipun garwa kula kemawon Ratu Mas Nyowo. Kuwi becik. Nggih. Wong urip iki nek wis gelem ngrumangsani nglenggono jujur. Nggih. Ning lega-legawa. Sampun. Lila legawa ikhlas lahir lan batin. Alhamdulillah. Nggih. Mas Nyowo lan Mas Kencana. Inggih dawuh dalem. Saiki tiba Mas Kencana. Kersa nampa kalenggan nyuwun bunge pangaksami. Semanten ugi kula mboten saged nampi. Ora gelem nampa. Inggih, kula sampun terima dados garwa wonten ing lahir batin. Inggih, lahir batin. Ora duwe rasa ngrundel. Babar pisan mboten. Ana paweling? Mboten, mbok menawi sing ingkang dereng kagungan nata mboten menawi dipun dipun paringaken mboten menapa-menapa. Ya, ya senajan to Mas Kencana ki ora kersa nampa, sapa ngerti? Yen kedung kae kena dijajaki ning ati pikirane wong urip sing ora kena dijajaki lan ora kena didisiki, mbok menawa garwamu langgar singgih, langgar singgih. Kersa nampa, garwamu ora kersa lho. Kula menika sampun ayem ayem wonten ing dalaran kula. Kula sampun anggadhahi palenggahan. Saya malih anggen kula tujuan kaliyan nami kersa. Menika dinten kalihipun namung tanah sanjang. Kuwi sing kena diarani satriya utama. Ning lega-legawa ya. Ora bakal meruntik, serik. Alhamdulillah. Kudus. Kakang Gir, wis mireng ya. Urut kacang. Mas Nyowo, Mas Kencana, Dirgonegoro Langgar Singgih wis ora kersa. Mung tumibane ana kakung. Anak muridmu Kakang Giri, menawi Demak menika kawastanan kasultanan. Iya. Ora ana tinone sultan kuwi wadon. Iya. Menawi Kanjeng Ratu Mas Nyowo lan Kanjeng Ratu Kencana menika nrima. Iya. Ingkang menang lintir ke Prabon ing Bintoro menika kedah putra kakung. Iya. Ingga monggo ing mriki wonten anak murid kula pun Surawiyata. Piyambakipun ugi gadahi hak lan wenang nglintir ke Prabon ing Bintoro. Kuwi bener. Nggih. Mula atur murid kacang. Nggih. Ya seksenono ndak purbane tak dangune ya. Monggo. Nger Surawiyata. Nggih. Kersa nampa kalenggan. Sagah gelem. Kula sagah. Surawiyata. Kula bapa. Wis ana saempere Mbak Yu, Mbak Yumu ora padha saguh. Genepe kaping pindho saka Kudus. Uga bener tumibane ana kakung kejaba mung Surawiyata. Menawi keluarga wonten ing Demak Bintoro mboten wonten ingkang sagah nglenggahi wonten ing damaring agung Demak Bintoro. Napa kelampahan selamenipun Demak Bintoro badhe komplang? Ora. Kuwi bener. Kanthi menika kula sagah minangka dados pengayoman wonten ing Demak Bintoro. Ya. Yen wis tok tata jroning ati lan pikirmu nampa jumenengan kawinusudan Sultan Demak. Kono salam. Iya. Supaya didhawuhi Wiro Pradongo kanggo angiri jumenengan. Dipundhut iki. Oh, ngaten. Iya. Para Wiro Pradongo monggo.
dipun. Mana salam? Ayo mau dari mana? Selamat kalis sami kula. Dicoto atine. Lha nggih. Apa mau tindak neng Bintoro durung dahar esok? Sampun, sedaya sampun kula sampetaken. Ing nyatane kula boten kuwawi. Dibaleni, dibaleni. Oh, ngaten dicoto, dicoto rasane. Nyuwun pangestu sing tenang. Kejaba ora lega isih di pengarep-arep. Iya. Wah, mboten, mboten. Ora, mboten. Pun kula trimah, nyatanipun mboten kiyat. Nah, Gus. Upamane jenengan niku diundur. Ora iso. Diundur 40 dina. Mboten pripun? Kurang prayoga. Jumenengan ari kalenggan iki kudu ana sing lenggahi. Oh, atur. Ya. Lah saiki aku takon. Sak ngisore kadange Surawiyata sapa? Trenggono. Pangeran Trenggono. Nger. Trenggono. Kula bapa. Sira wis menang duwe hak. Urut kacang sakwuse dulurmu tuwa sedulurmu Surawiyata ora kuwawa. Mula tiba sira Trenggono. Aduh, bapa kok teges kula menika badhe badal dawuhipun Bapa Sunan Giri menika mboten nanging. Kula ngrumaosi menawi kula menika mijil ingkang anem. Kang Mas Suryawiyata kemawon mboten kuwawi lenggah dampar wonten ing Demak Bintoro. Menapa malih kula bapa? Dimas, Kang Mbok. Terus sapa meneh?
sapa meneh sing bakal jumeneng nata ana ing Demak yen teng sliro kuwi mau ora saguk. Jumeneng, jumeneng. Eh Kentono, nganti kadange. Ayo, nanging mangke wis to. Engko kakbok sing ayomi. Manto karo kanggo. Ben seneng nek diganti karo sedulur tuwa. Ora apa-apa kok. Kula nyuwun tampi. Ono salam. Piro Pradogo? Sak kloro. Munggah. Tak panesto iki, Pak. Munggah. Nyuwun pangestu karo Mbak Yumi Kang Bo. Kula nyuwun tambahing pangestu. Tak istun ingkang. Kula nyuwun tambahing pangestu Kang. Tak pangestu iki. Kang Mas Dirga Negara. Kula nyuwun tambahing pangestu. Yayi Trenggono tak pengistoni muga ana anggonmu nglenggahi damar ning Bintara Demak. Kang Mas Langgar Singgih, kula nyuwun tambahing pangestu. Kang Mas Jep mantep kang nglenggah ning Demak. Kang Mas Suryoto, kula nyuwun tambahing pangestu Kang Mas. Yo, tak pengestoni muga-muga ora kuat. Kuat. Bapa, kula nyuwun tambahing pangestu. Berkah dalem Gusti Allah. Sing pidekso gagah prakoso kuwi wae ora kuwowo sing gedhe pangapuramu marang kadangmu ya nanging menapa badhe kumplang ora palenggan wonten ing Demak opo elenggah sik Gus enggak baleni ya kudu rampung dina iki Suraya to nggih kula yangmu takon ya iki jumenengan terus kudu rampung mbok menawa sira duwe wawasan lan penemu sing pantes nglenggahi ana ing kasur Demak sapa dipikir dhisik sampeyan piye mbak aku nggih wonten sapa guru ingkang patut kajawi panjenengan. Ya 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 ya. Padha-padha sunan. Sing luwih cedhak iki gurumu ing panti Kudus. Lho kok teneh dumuk ora gurumu. Si Kudus. Nuwun sewu. Mbok Rama Sunan Giri. Menawi Kakang Kudus ingkang dados Sultan wonten ing Demak Bintara panggen negara ra bakal tetep. Dasare kula ngertos watak wantunipun guru kula sunggal menika. Mila saking menika kula ndhumuk panjenengan ingkang pantes minangka pengayoman wonten ing Demak Bintara. Wis mireng, Gus. Ning aja lara ati lho. Mboten. Lah apa pengin apa piye? Alah, lho nek pengen jumeneng mboten, Kakang.
kula trimo dadi Sunan Mawon. Tenan. Nggih. Ya. Ana salam? Nggih, dawuh. Dikepyakke. Kuwi. Seksanono ya, mergo kabeh mau soko ature anak muridmu Surayata pancene sak glugute kolang kaling aturan duwe karep aku kudu jemeneng gonku jemeneng ana ing Kasultan Demak tambah asmo Prabu Satmata. Yoto paring dawuh ngerti tatanan ing negara ya. Nggih. Ratu kuwi duwe panguwasa. Leres. Nggih. Ratu menika nggadahi panguwas sing tanpa winates. Bener. Luput disalahke kena, salah dibenerke kena. Kuwi panguwasaning ratu. Cuplak andeng-andeng. Ratu menika mboten garwa boten putra. Bener. Ratu menika tunggal. Wernang murba, ning ora wernang dipurba. Menika panguwasanipun ratu. Bener, Dus. Leres. Bener. Nggih, leres. Lho, mbok menawa ana klerune lho. Boten. Eh? Boten, boten, Kakang. Ono. Nggih. Ya. Ini nggih. Anut. Tengah. Tengah. Siro podo seksenono. Kawinu sudan ana ing ari kalenggan iki ora liya lan sesebutan Sultan Trenggono. Tenginten larete perkara jebul kadang kula Trenggono sing dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Yen ngono cecok jumenengan menika akal-akalan iku pangreka sampean. Sampean wong tuwa ning nyatane sampean ra kena dibekteni. Nek Trenggono dadi sultan ana ing Demak Bintoro kula kon nyembah sukek kula. Nanging lega-lega. Lega dhisik. Lega. Disareake, disabarake. Jebeng Sultan Trenggono, Dirga Negara Langgar Sigih, Wonosalam. Ana ratrimane Surayata Wedrah Kasultan Demak. Ora bedane unine parantara sesepuh dak ibarate gajah
gajah kae lagi ngamuk, nanging ana seratine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun monggo. Kang Mastir Kanjeng Sultan Trenggono Tayayi Trenggono tak paringi lega. Ora susah jengkar saka ing palenggan. Yen ning mengkono ana apa-apa nggih, Kyai Suroyo pun kakang sing bakal pun kakang sing bakal ngadepi aku sing bakal ngrampung. Nanging Kang Mas, kula mboten ngepengenaken wonten dardah ing Demak Bintoro antawisipun kadang lan kadang. Kula ngerti. Lah yang menawi bab perkawis menika ngingihi bab kaprajan. Menawi wing mangkinipun badhe mbaleo, badhe mancai menapa iki dados dawuh panjenenganipun Kanjeng Sultan Trenggono. Kula ingkang malang-malang putung ora lirah-lirantas. Kula depane nek Surabaya to. Dirgonegara. Iye, dados kowe melu cawe-cawe mungguh katentreman Kasultan Demak. Kasugengane kadangmu Trenggono. Monggo ten iki langgar sing nggih. Mula ndak jaluk lahir batin. Nek ana kedadeyan alun-alun Kasultan Demak kanggo abjang peperangan kadangmu ora lilo. Mas Nyowo, Kencono, yo urun-urun rembuk ular-ular berkai mengestoni sak durungi podo kundur. Coba kono kare kadangmu. Kanjeng Sultan, iki kula kanggo sampun panjenengan dalem boten sisah menggalih menapa-menapa. Panjenengan pasrah kemawon kalian Bapa Sunan Giri. Atus ngaten ta. Wis ora sah semangat. Kadang-kadangmu melu mbebetengi. Kencana? Inggih. Mbok menawa duwe weling sadurunge kondur. Kanjeng Sultan, iki kula kang Mbok Mas Kencana. Sami aturipun kang Mbok. Ingkang saben panjenengan ngrekuh negara menika nggih mboten amrat. Inggih kula namung nyenyuwun kemawon dhateng ngersanipun Gusti Kang Maha Agung mugi panjenengan saged ngayomi nayaka praja. Kaya wis ana kemawon. Kula suwun dumateng sedaya kadang kula sepuh. Iye. Sampun ngantos kami tegan dumateng kula. Sampun. Menawi anggen jagi kawetan wonten ing Demak Bintoro. Inggih, menawi anggen kula nyepeng pengayoman wonten ing Demak Bintoro wonten kitalipun kula nyuwun panyaruwe panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Kasira coba sumelang. Mugi rayu kabeh. Nggih. Silamu kundurana ing Cirebon, ana sampang Madura, ning kala mangsa tindak ana Kasultan Demak. Ingatan kula nyuwun pangestu. Ya. Nyuwun pamit. Dere akan sugeng kundur. Selamat langgar sini, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat soko kersane Gusti. Derengke garwane. Wono salam. Beteng ana Kasultan Demak perintah marang kawula Senopati. Aja nganti ana kedadan sing kurang prayoga. Yen Trenggono kula bapa nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung munggah ana ing sanggar pamujan. Kados katon monggo kula dherekaken. Iki sing dadakake ora becik bakal dumadine. Piye, menemu piye? Ora beda.
Ayo nika panguwasa. Saya sih timur bapak bisa. Aku dewe yo kurang prayoga. Wong awake dhewe iki nek kawula cilik, nek kok ana kaya ngono kedadeane aku Demak Bintoro, ana sing sepuh kok malah sing isih timur sing didadekake sultan. Iki nek ora cetha-cetha kaya ngono iki direko-reko karo wong sing sepuh ora bakal ngaku tok dipenemu piye. Awak dhewe kudu ngurusi adayani marang kanjeng adipati. Saumpamane Yai Surawiyata duweni pandhakwa sing kaya ngono kuwi mau pas.
kuwi bener. Umpama digawe, umpama dikapakake kuwi mung sing menang sapa guru utawa para wali lan para sunanane Bintara Demak. Nanti kudu kaya ngono. Ayo. Sliramu kuwi klebu wedrah ing Bintara Demak, isih terah ing Bintara Demak. Malah betengi nyengkuyung kekuatan ayo padha dijogo golek kawutuhane ning Bintara Demak aja padha bentak sirah antarane kadang karo kadang. Menawi sapa guru ing Demak Bintara menika jujur. Pakarsine becik. Kula mboten badhe selak. Coba sampean rasake. Nek sing dadi sultan ki Trenggono. Sapa Trenggono? Trenggono ki adiku. Kadang kuno, apa kelakon? Wong tuwa kon nyembah delamaane wong nom. Sukean. Sugi apa kon nyembah? Ya. Mboten nggih saged mergo niku nggen kapribaden. Ora apa? Ning nggen pemerintahan negara menika wonten sing ngatur, wonten sing napa wendine panjenengan niku ora cocok, ora satu. Monggo nanging ampun kados ngaten, monggo sepisan malih. Akan gergoro-goro. Iya. Larake pangandikan nek kula rasake kula sampean kuwi mbelani tenggon. Saiki ngeten, nyuwun. Sesat gawe kula nantik sampean. Abot Surawiyata apa abot Trenggono? Kula abot Kyai Trenggono. Nek abot Trenggono sampean mungsuh Suryawiyata kelakon. Apa? Ola pai basane wong liya. Ayo.
sapa pengarepanku tak. Sake dapuk aku ki Surawiya to. Ora kudus. Sampeyan ki guru kula. Ngerti. Nek ana bot repote murid kudune guru kuwi ya melu-melu. Syukur bage melu mbiyantu ben murid kuwi kasembadan penjagane ora kaya sampeyan. Lah kuwi nek murid pinter. Apa murid goblok? Nyuwun sewu. Nek murite goblok niku ora salah murite. Sing salah gurune. Gurune ora pecus sing ngulang. Oh, jadi guru karo murid padha gobloke. Yayake ngono ya. Sampeyan iki kebangetan kok. Lho sing kebangetan aku apa kowe? Kula wis gagar wigar tanpa dadi. Mongko kegayuan kula kepengin dadi sultan ning Demak Bintoro. Ning nyatane mergo pangkre kowe para sunan Rama Sunan Giri sing dadi ratu malah jebule diwenehke karo Trenggono. Napa kelampahan kula niku kon nyembah bocah wingsur e. Nek kowe ngucap kuwi rekodayaning para sunan mongko aku apa? Sampeyan nggih sunan. Nek ngono aku melu ngrekodaya. Lah nggih napa mboten? Lah kowe iki muridku lho. Sak bisa-bisa kuwi guru minterke murid. Sangka murite kuwi dedel. Kuwi ora iso nampa. Nek sampeyan iku guru sing duwe tanggung jawab. Kabare lelakon kula dadi sultan sampeyan kudune melu-melu. Kudune melu ngigoke supaya aku iso dadi sultan. Mergo kowe ora iso dadi sultan, mergo kowe bodho. Lho kok ngaten? Iya. Bodhone nggon pundi? Ari kala Kakang Giri paring dawuh. Trenggono anu Surawiyata. Sing pantes dadi pengayoman Bintoro sapa? Rama Sunan Giri. Ora gurumu, mboten. Mergo guru kula niku ora bener. Lho nek aku ora bener kok kowe meguru karo aku le. Sing kudune. Sing kudune kowe njumukmu iki ora Kakang Giri ning njumukmu aku. Yen kowe kepengin dadi sultan ana ing Bintoro. Nek nur sewu. Lah nek kelakon sampeyan ki dadi sultan tenang ning Demak Bintoro. Napa kelakon mangke sultan ning ora kajen. Sebabe wong sampeyan ki ya wong leda-lede kok. Lah nek sultane kados sampeyan ku negarane dadi piye? Nek kelakon. Ning kula mboten ngira. Mboten ngira menawa Rama Sunan Giri menika duwe karep menehke palungguhan ana ing Trenggono. Lah mula sangka kuwi rak mergo sangka tubuh. Yen kowe kuwi mau njumuk aku sing dadi sultan ana ing Bintoro. Ya to? Aku lereh
dadi sultan panguwasa ndak penehke kowe. Lah ning kula ya ora pitaya nek sampeyan lereh kok. Sebabe lah engko rek dinggoni sak teruse. Padha wae kumprung to kula. Iya ya. Lha pripun? Ngeten mawon. Piye? Niki kula cetha mut kabar rene sampeyan ki guru kula. Kula kepengin piye carane igoipun guru supaya murid ku iso katekan kasembadan sediane. Ora wuruh ya njaluk iku meneh. Ngono kok goblok-gobloke guru. Nyuwun pangapunten, kowe tak iki kebranang kok. Nek. Yen sira isih duwe kegayuan kepengin dadi sultan ana ing pinto. Iki ana dalan. Napa menika? Sira aja cincing-cincing tanggo. Mengersakaken. Ana syarat-saranane yen seirane Nyai Surawiyata gelem nglakoni. Menapa kemawon? Waton kula saged dadi sultan, berarti kula lampahi. Prabiyane apa wae kowe saguh? Kula saguh ngene. Oh ngaten. Oh nggih. Ya. Bareng yo pamit. Bedane bener di to yo. Lho sapa wonge sing ora bunga? Yen to sedelo maneh aku bakal kagungan putra. Iya to. Ning endi nggon wae iki jenenge wong omah-omah nek arepe duweni putra kuwi padha karo kanugrahan, iya to. Ya terus. Lah nek raja bang bayi terus apa coba? Udune sing mukondo ki ngene. Mugi-mugi kemawon benjang menawi to nglairaken ponang jabang bayi lan ibune diparingi seger kewarasan. Udune rak ya ngono. Lah iso. Aku ki lagi ngranti. Sala. Sengan kon ngomong sapa? Sapa? Loh, kok ketak. Panjenengan menika ingkang sareh to, Kang Mas? Iso. Kang Mas Adipati, panjenengan menika nembe kemawon kondur, kok terus duka menika wonten menapa? Menapa panjenengan saya ngersakaken dahar? Kading, kabeh mau mung perkarane kowe. Kula? Kowe wong wadon sing sial. Kowe wong wedok sing ora iso nyengkuyung marang karepe wong lanang. Ning nek kowe iki wanita utama, kowe becik lakumu. Dak kira kabeh gegayaku bakal kalaksanan. Ning yo mergo saka kowe kuwi. Kowe ora gelem prihatin, ora gelem rekoso, ora gelem budidaya. Ning nyatane kabeh mau apa sing tak karepke gagar wigar tanpa dadi. Mangke rumiyin to. Kok lajeng panjenengan duka kalian kula lepat kula mapan wonten pundi to Mas? Kowe salah, kowe salah, kowe kleru. Mergane kowe wong wedok ora iso ngrewangi rekasane wong lanang. Kowe wong wedok mung kepenak lungguh tenguk diladeni kabeh ora di. Ning ora gelem mikirake kaya ngapa to polahe bojone duweni gegayuhan kang luhur. Apa kowe ngerti?
Penjenengan menika anggadhahi kegayuan ingkang luhur. Lajeng kegayuan menapa? Menapa tasih kula anggen kula tresnani penjenengan? Kok ngantos penjenengan ngendikan kados ngaten? Gunku kepengin dadi sultan ing Bandemak Bintoro saiki gagal. Dados penjenengan duka menika kala wau perkawis dados sultan. Yo. Kang Mas. Estunipun sak kondur penjenengan kula ugi kepengin mangertosi. Wonten ing Demak Bintoro sinten ingkang jumeneng sultan? Yayi Trenggono. Yo. Penjenengan mboten sarujuk awit penjenengan ugi anggadhahi kepengin dados sultan. Aku ora kelakon dadi sultan. Mergane iki ana kowe kuwi. Kok kula malih to, Kang Mas? Mergane kowe iki genah wanita sing ora iso dijak duwe kegayuan sing dhuwur. Kang Mas Adipati, mbok injih sampun. Mboten sisah penjenengan menika kepengin dados sultan wonten ing Demak. Kula dados garwa penjenengan cuma ndok wonten ing gagang langsem menika kula sampun bagya mulya. Lah, lan malih Kang Mas. Menawi to Yayi Trenggono ingkang kapilih dados sultan wonten ing Demak Bintoro, menika mesti kemawon sampun dados pasarujukanipun sedaya para pinisepuh. Menika langkung prayogi, Yayi Trenggono ugi dereng anggadhahi palenggahan. Penjenengan rak sampun jumeneng adipati wonten ing gagang lasem. Mbok injih sampun. Ngene iki lho. Ya wong wedok kaya kowe kuwi. Sing ngendon-ngendoni wong lanang. Kudune kowe iki nyengkuyung. Pirang-boro kowe nyuwun kersane Gusti supaya kelakon gegayuhane bojone. Ora kok malah ngendon-ngendoni kowe iki jane bojoku apa bojone Trenggono? Kula garwa penjenengan. Ning kok belane Trenggono? Kula mboten sabela kalian Yayi Trenggono nanging kula ngemotaken penjenengan Kang Mas. Wis. Kowe ora perlu ngemoti aku. Kowe ora perlu ngomong kaya betet sewu. Ora aku ora bakal gagas omonganmu. Sing genah, sing cetha. Aku wis mung duwe bojo kowe. Mas. Sampun ngendikan kados ngaten. Aku sutik duwe bojo kowe. Nanging lepat kula mapan wonten pundi kan Mas Suryawiyanto? Kowe luputmu wis gedhe. Wisan ora nyengkuyung aku ning nyengkuyung Trenggono. Rumangsane apa aku mbok eleke. Menawi to penjenengan anggadhahi kegayuan ingkang leres tartamtu kula badhe nyengkuyung kan Mas. Gading. Aku dadi sultan kuwi apa ora kegayuan sing luhur. Aku mung kepengin mulyake kowe. Mulyake keluargane gagang lasem. Apa aku kleru? Penjenengan boten lepat menawi to penjenengan badhe mulyakaken kula nanging penjenengan dados adipati kemawon sampun trima. Kula sampun marem lan bagya mulya Kang Mas. Kula boten kepengin penjenengan dados sultan Kang Mas. Oh iki dasare wong wadon, wong wedok derajat kokrokot. Dumbul iki tetep mlorot. Kula saka kuwi kulo menika garwa penjenengan menapa malih kulo nembe kemawon kenging Kang Mas. Aku ra idep kowe jar bini apa ora. Ning kowe wong wedok sing gawa sial. Menawi to penjenengan sampun wonten tresna kalian kulo kulo tampi. Kulo lila lan legowo Kang Mas nanging kula aturi pun kalian calon putra penjenengan Kang Mas Suryawiyanto. Gading. Semoga kowe angel. Kowe mau tak tinggal. Yo, ini. Kowe rasi do tak pegat. Saestu Kang Mas. Ning ana syaraté. Menopo menika Kang Mas? Ali
nalika semana aku perang tanding karo Kakang Dirganegara. Sakne aku ora kalah. Ning mergo Kakang Dirganegara duwe pusaka sing linuwih. Lajeng kersa panjenengan? Kowe tak tampa dadi garwaku, tak kulyake ning dagang lasem. Ning usapane kakangmu colongan gawanan rene. Boten. Menika awon. Menapa panjenengan remen menawi tuan gadahi garwa senengane colong jupuk? Kowe tresno aku ora? Kula tresno lair tumusing batos kalian panjenengan. Kula remen kalian panjenengan kang. Tresno karo putramu ora? Tertamtu kula ugi tresno kalian putra kula. Kowe kepengin putramu lair ambe bapak. Sampun ngendikan kados ngaten panjenengan nyuwun sanesipun kemawon sih Kang Mas. Aku mung kuwi. Tah nyuwunku karo kowe mung kuwi. Nek kowe iso tolong pusakane kakangmu Dirganegara. Kowe bakal tak tresnani lair ngaten. Nanging kula ajire Kang Mas. Menawi kok ing mangke kadenge antar tamtu kula dipun bukani. Dadi aku percaya marang ibuku. Sok piye caramu waton pusaka ki mau iso kok colok. Nenek kowe ora gelem, kowe bakal tak pegat. Sampun kados ngaten, iki kula sedah. Nek kowe sakmu pancen kowe kowe yen kelakon pajakanku kowe iso urip mulya karo aku. Ya. Ati-ati. Akhri corong. Bukti yang ada cuma Bintoro dan yang anteni kemringet. Ning ora kaya metu dagelan rumahku. Lah ngopo? Kaya metu budalan perang. Lho, lah wae dhewe iki nek ya jejere prajurit ki ya kudu tetep siaga. Lah ya. Kendangane oleh bumyak duh tak kuntak. Ya dang tudang dong dendang tak lu kentak. Ndak den dong tung dong tung tak tak dong tung tak tak tumbang dangduta dangduta elok sampeyan awake dhewe malah kaya kendang to. Ha iya no wong ya jenenge ngikuti iramane kendang lha iya
Pak Bernard. Bengi iki ra kaya bengi adat sabene. Piye toh? Adat sabene ketok berisik. Saiki ketok tuwenang ketok pintrim. Iya. Konsentrasi penonton iso tenanan. Iso tenanan. Nek biyen aku ya jane ya seneng. Apa? Dadi pas metu dagelan mburi kono montore muni. Rong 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 dadi dagelan karo kenalpot banter kenalpot ya. Ya. Lah ya nganu kira ya dibagi-bagi to. Oh iya. Wong jenenge wong golek rezeki. Golek rezeki. Kudu dhewe-dhewe. Kudu dhewe. Ibarate saiki awake dhewe dadi prajurit, dadi prajurit. Awake dhewe melu ngendi iki? Melu ketoprak wae to ya. Melu ketoprak. Melu ketoprak piye? Lah iki prae ketoprak to. Oh iya. Lah iya. Awake dhewe sebagai prajurit iki kudu njogo keamanan. Oh, iya. Kudu njogo keamanan, kudu njogo keamanan. Mesak mesine no. Lah iya. Menawa ana payo-payo utawa wong arep mlebu ganggu, kudu di brasto. Singkirke. Singkirke. Yen perlu dicekel. Heh, yen perlu dicekel. Kudu dicekel. Heeh. No. Lah nek malinge gedhe, ya diculke wae awake dhewe ngalih. Oh, ngono. Dadi upama nek ning payo-payo, upama contoh aku sing dadi wong jaba. Kowe sing tunggu. Aku sing jaga. Iya. Nuwun sewu, Pak. Eh. Wong ngendi kowe? Alah kena kancamu dhewe no lali kok. Wah, lah kowe, kowe wong ngarepe tumindak cilik kok sopan men. Oh, iya ya. Wah, lah kuwi ya. Lan nek kowe culiko nek aku langsung ketar aku nesu, aku langsung kecekel to. Lah ngono kuwi sing jenenge tanggung jawab karo keamanan ki ngono kuwi. Oh, kudu ngono. Heeh. Tak ngopo? Dene aku mandane dhewe napa? Apa? Iki eneng tugas dinggo keamanan lingkungan. Yo ngerti. Nah. Kuwi sak kloren mau do cerita apa? Ayo ngomong-ngomong masalah jaga keamanan. Mongko sistem keamanan lingkungan wis jaman biyen kula ngantek tekan saiki iki sing dadi rambu-rambune. Oh ngono. Kentongan. Oh iya kentongan. Apa ana prajurit kok nggawa kentongan ki? Ana lho Dal, piye iki ora paham kowe kentongan kuwi. Iki enek anu nih, jadi nih upama nutuk pido, tok tok ngono kuwi tandane apa, nutuk ping telu kuwi tandane apa, ngono kuwi eneng. Eneng apa? Eneng. Iki ketoprak. Ya. Iki ketoprak metu adekan. Mi kalih. Nek dalah halah kok mi kalih iki lho ya. Nek kono rong muni mbok entahi ta, Del. Ora ngerti aku. Iki aba-aba kaya kowe kudu duwe alat ya wae. Oh, ya ora ketang sak ujut-ujute. Kuwi untuk mencegah bahwasanya seseorang yang mau berbuat jahat iki dadi mikir. Lho, mikir ki apa kaya IPR apa piye? Lho, tegese mikir ki oh iki ning sing jaga. Ngono. Oh, kuwi alat-alat mestine kuwi wis cepak to. Kowe. Nah, kudu go digong nglumpuke ngono kuwi klumpuke mbok menawa nang payo-payo. Nah, ngono. Kowe duwe apa, Kang? Yo golek sak enenge. Nah, golek sak entuke. Sak kecekele. Sak kecekele wong sistem keamanan lingkungan iki kudu dijaga. Oh, cukup. Nah. Lah kowe njogo apa kuwi, Kang? Ladonge Tami. Lho, kowe iku kok ya tekan ladonge Tami lho ya. Lah nek ladonge ada karak ya tak gawa. Kowe kan njogo kana. Aku njogo. Untuk apa? Ladong. Rodongnya siapa? Ini Tami. Wah, titanono kue kue yang jigo cido tak sampluk loh, bu. Hei, ini pasti sakit sekali, cah kaya. Aku nyolong bakul martabak. Loh, loh. Eh, Mas, Mas, spesial satu telurnya tiga. Oh, oke. Hehehehehehe. Iki sistem keamanan lingkungan, dah kok dong gawa kau yang ngono. Sing penting ki dicake gunane ki dienggo multifungsi, Mas. Utamane dienggo rondo iso dienggo gawe martabak ya kena. Oh, iya.
ora ngerti. Ora mudeng banget. Yo mandane aku. Waduh genine gegeden ki. Alah alah. Nah. Del. Kirungokno. Dadi nek eneng aba-aba, dadi nek keliling lingkungan, ya, kuwi suarane kudu kompak, kepenak dirungokke, ya, warga masyarakat ki gen ora gebrebeken. Oh ngono. Tek tek turuk tek tok duk tok tek tek turuk yo. Bebebe. Tak urung-urung apa-apa kok ya urung apa-apa. Wah, pengen seneni Yutami pecah le. Ideali le. Lah kok gor tangeneke dheke lho sing pecah kok mosok salahke aku. Tek tek totok tek tok duk. Tek tek totok tek tok. Tek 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 totok tek tok. Nah, kok gor melek dhewe tegang? Eh, kok iso maprek ngono ta? Lah pecah kok. Boleh nuduh keseron kok. Alon-alon. Dicoba suarane. Dadi sing kompak warga masyarakat iki ya gen tegese ora geberbegan metu larase. Urung ah, urung tekan gone kok. Tek tek totok tek tok duk. Ya. Ayo. Tutupan iki tutup. Saiki ta. Sok ben. Rumangsaku. Ya ya ya, aku yo ora mudeng karepe kok. Alah alah alah. Tek tek totok tek tok duk. Oh. Tek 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 totok tek tek duk duk. Nah. Oh ya. Yo, mudune iki ya suarane tek tek totok tek tok duk. Nek bali nek bariki aku nyaut. Nah. Oh ya. Iki tuntuan kok disarat. Aku ora manut kata-katamu to. Nek bariki muni aku nyaut. Lah kok iki golek laron opo piye? Lah jare kok nyaut. Maksude nyaut. Goblok kok maksude. Maksude ngene lho, Cluk. Maksude nyaut ki suarane. Nah, suarane pokoke kudu nyuwara. Nah. Yo. Suara. Kudu nyuwara. Nah, kudu nyuwara. Nyaut. Ya. Suarane tek tek dododok tek tok duk tok tek tek dododok tek tok duk ya. Oh ya. Ya bakul bak. Ya. Duk tok. Duk tok tok tok. Duk. Hehehe nganggo iki nganggo iki. Lah jare pokoke nyaut aku. Aku aja komandan bingunge tak ajar dhewe wae. Iki senajan abah iso emosi iki. Aku manut lho wong loro iki. Iki lho rungokno, ikine ditutuk. Tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok. Ya ngono. Oh, alah ngono ta. Dadi mong nek aku bar tok kowe do. Ya berarti nek engko aku durung tok kowe ya urung. Urung tok. Tek tek kuse. Oh iya. Aku nek wis bak, bare iki wis ditutuk pindho kowe muni. Tek tek tututuk tek tek duk. Muni tek tek tututuk tek tek duk. Nah. Wah, ya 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 ya. Aku pokoke bar kowe. Ya. Aku ngenteni awakmu. Alah alah alah. Iya, ngalah wis. Jakri. Wah, tebake kethong ngene sagon-gon. Mas mbok ora nesen malam Jumat lho. Lek ora nesu piye wong dikandhan tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok duk. Ha kene kowe ape mbok dhewe? Kancane nonton ae. Ngono, aku karo kene ngrungokke. Kowe le nabuh. Bogang joget. Aku le nonton. Lah kok penamen wong malah dhewe padha-padha le tugas kok. Ayo, ayo. Tek tek tututuk tek tek duk tek tek aku ngapa toh aku udah nutuk joget kepenaan mah tanganku tak tutuk dhewe iki yo ngapur wong enek gocane yo. Iki mau ditutukku. Kalau mencelat rono kalo. Oh. Alah. Awas bener podo engko telek.
Lah wong kan omong rada mlenyeke. Wong tabuhan kentonganku ya sing penak aja mbrebeki warga masyarakat. Lah iya, saking kepenake ngono. Nah, yo tek tek tututuk tek tek. Yo. Ora kita gapane telung dina ya ngene tok. Lho, iki kingo ning ukarane. Oh, ning ukarane pamane dikeki lagu. Oh, nganggo lagu. Ana rondo manggon ngarep omahku. Oh, iya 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 iya. Dadi kepenak ana larase. Oh, iya iya iya. Kowe nyanyi yo ya, Del. Hah? Kowe iki nyanyi yo. Aku nyanyi to? Lho, ana rondo. Oh, iya. Yo. Wong kong ini kok di ora cocok to, Dik? Lah urung nabuh. Ya ditabuhi sik ana rondo. Ana rondo. Ya ya ya. Ana rondo. Manggon ngarep omahku. Hehehe, tempone sing penak. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyang guyu aku ora ngerti apa karepe tak entone rondo digawe-gawe ana saben sore kok rondo digawe-gawe piye to lha kuwi rondone nek awan becak nek bengi dandan kok mas iya to lho bocah iki piye tapi ana rondo manggon ngarep omahku ya yen roh aku dheweke guyang guyu ya aku ora ngerti pangerti ya uwes yo ana rondo manggon endi rondone endi lagune kuwi mau lho oh iya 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 Ana rondo manggon ngarep omahku manggon yo ben ora yo ben yen ro aku dheweke guyang guyu dasare rada edan lah kok iki jebol kabeh iki gua ada karak lho kowe iki aja celalekan oh iki dasare sing meprel kok lho iki kowe mbok kowe dagel tombok ya iki lho kowe. Kan apa? Aku tak mulai timbang keprok Yutami ya. Aja banter-banter to. Lah ki mbok ajar mbok rusak kok ngono. Aku jikok daerah roh kowe aja banter-banter. Ya engko tak kabarane yu. Aja mbok kabari tak mung dhewe engko. Oh ya weh. Oh mbok tambahi ngono. Yo. Ayo. Lagune lha kowe iki nyanyi ya kok. Oh ya. Ana rondo nganggon ngarep omahku yen ro aku dheweke guyang guyu aku ora ngerti apa karepe yen tak sawang lakune digawe-gawe kaya suwe lakune saya mundak gedhe aku kok mundak gedhe iki. Lah yen mlaku kene kono 15 kilo proyek kentole saya gede to. Oh iya iya. Piye? Bener-bener mundak gede kentole. Ngawur bae. Lah piye ki mau? Senengane mbok teruske aku. Lah yo tibane guru lagune tiboke. Saya suwe kentole saya mundak gede. Gedene kok nganti sak becak kere. Ngabur baik gue. Tapi ye. Nani sing kepenak nganggo turutan. Oh. Nek ora mudeng yo nganggo lagu jaman biyen cara dolanan manggake dayong ngono kae. Oh iya. Oh iya iya. Ha. Yo. Kowe sing duwe omah, aku karo Gudel dadi dayoe. Oh iya. Ya. Yo. Yo. Kowe kok ana kowe sing duwe omah madhep rene ngono enggak? Madhep rene. Dayoe teko teko yo ben
e dayoe teko e jerengno kloso. Oh. Ngono lho. Kok iso teko ya ben iki piye, Pak? Lah ngomong ya jeneng dayo teko ya sak kepenake kok ya. Kok piye ta kloso kok iso. E dayoe teko e gelarno kloso. E klosone bedah. E tambalen jadah. E jadahe mampu. E pakakno gudel. Apa? Jadahe mampu. Heeh. Pakakno asu. Eman-eman ngawur bae kok. Lah ngopo? Lah iki wis doyan kok. Oh, Bu, maksamu kowe asnu. Loh. Tegese iki hobine jadah bakar iki. Ora ngajar mos aku mbokon majat mambu gah. Iki wayu urung mambu. Bahaya. Yeah. Barang sing wis payet kuwi ora entuk dimakan. Ora entuk dipangan, mari penyakit ngerti ora? Yeah. Oh, ora mudeng. Ora mudeng. Maju ngarepe ning kene langsung. Ora. Bukan ora. Aurono. Hei. Yo kene to wayo. Dayo teko gelarno kloso klosone bedah tambalen jadah jadahe mampu pakakno asu asune mati asune mati dapake kuwi dicari cawahe lumayan ngampun bae kok piye najis mugal ado tampangmu jangan begitu. Biasa ngabisin kardi kamu. Jangan guyang-guyu deh. Kondek men dua kembulan dong kowe ngono kok ya. Aku ya mau turai balung tok kok. Dayoe teko gelarno kloso. Klosone bedah tabelen jadah. Jadahe mampu. Pakakno asu. Asune mati. Kelekno kali. Kaline banjir. Ayo padha ngungsi. Kaline banjir. Lah yo ayo padha ngungsi. Piye ta kok? Lah kok dok banjir lho, dok ngungsi lho. Kok iki goblok kok kali banjir lho kok arep napa nyemplung nek mati kowe. Goblok kowe iki. Kowe iki sing kleru. Pimpinan orang mudeng, ramudeng. Nek kaline banjir ayo, mayu ngungsi. Ngungsi. Lah iki wis nggone awake dhewe wis dhuwur kok. Apa karo banjir kan urusane banjir ngopo dadak dipikir. Oh iya iya. Nah. Lah terus lah. Lah nek kali banjir yo piye? Lho awake dhewe nggone kan luwih dhuwur. Lah nek mati terus kaya endi? Ayo sing kono setorno kardi kumpang kene to. Oh, palanmu iku. Ngawur tok. Ayo, terus. Piye? Sing tertib apa-apa ki sing tertib. Lagune sing penak. Apa? Lah ya apa ngono lho. Lho sing penak. Sing penak ki lagune umpamane. Umpamane apa? Lho piye to tak iki? Lah ya aku ki takut kok. Awakmu sing ngurutin kok kene gen sing ngetok. Oh, aku ora ngetoke ngono lho. Wah, piye to ta? Manuke anu cocak rawa cocak rawa dawa buntute buntute gedawan wulune dadi koyang ser ser adu penake sing penak ngono lho karane iki lha priyo penak aku nerusno dhewe yo. Manuke cocak rawa. Cocak rawa dawa buntute. Buntute sing dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen dikoyang ser ser adu penake. Ya. Ya. Kowe iki pimpinan kudu iso. Ayo, aja ngacingi. Saiki bogan dadi pimpinan. Ini nyebutnya manuwe, kowe kok kudu jawab jawabane, aku sing nanggap. Alah alah kok sing nanggap. Iya iya iya. Ayo. Ayo Kang. Iya. Ketur. Manuke manuke manuk renjang.
Nangok berenjak wulune gaya. Aku weruh wong wadon rambut cendak. Ayo! Iki piye to jare neruske kok garingan tanpa nganggo musik. Oh iya. Oh alah lah. Pokoke nek kleru tangane tak gendir ning kono. Ya. Ki perjanjian lho ya. Ora entuk anu lho ya. Ayo, Cak. Disip, Kang. Yo. Wes, Ram. Yo. Manuk gagak. Manuk gagak mencok ning cagak. Aku weruh cawedok rambut cendak. Bareng dodok ana dibobol luwak. Oh ya, manuk ciprat. Manuk ciprat wulune peret. Apa? Ayo kowe. Oi, ayo dikendir. Ayo dikendir, manuk ciprat. Lho mau awal saka aku lho, lah kok mbok saut. Oh iya, saka aku terus. Berarti sih dikendir aku. Lah. Kowe lancang kowe. Ayo dikendir. Aja aku ora tegel iki watu. Alah, aku ki bar kok banten, ora mudeng to kowe iki. Kok tenan mbok, kok sekti tenan mbok. Lah. Delok waduh drijine kelong. Wah, tenan. Drijine kelong. Coba. Coba. Drijine pira? Lah, 0, 4, 6, 7, 8. Lah drijine 8. Wah, kelong loro. Drijimu pira sing bener? 10. Sopo sing ngomong iki? Gedher iki ilang loro. 0, 4, 6, 7, 8. Loh, kowe ilang loro. Ilang loro drijimu. Ilang loro kuwi. Jajok letrene. Ora ora ning opapane lho. 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Lah iya kuwi sing ngitung kowe. Coba dimake. 0, 4, 6, 7, 8. Oh, lah neng kene 6, 7, 8 kuwi. Endi? Lah iki mosok boleti 6, 7 mbok pateke loro. Coba le ngitung kene. Coba ta hitunge. Mau pira kowe mau pira ketung? 8. 8. Cicek loro telu papat lima enam pitu malah pitu kok lo malah pitu kok nemen kowe wes nemen kowe wes driji wes ciri kowe wong ciri kowe ora ngono cah loro iki kok senemen mangan drijiku ta lho ono mangan loro iki sepuro ya coba dong netane diitung ya ora genep no lho cicek loro telu papat lima enam pitu malah pitu no lho malah kelong meneh nunggu apa di colong pengendangnya apa ya 10 ya 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 nah kira penyawangmu tok wae wong genah cetha dulu citek nah iki ngene iki lho wah yang gontek iki lah lagi santek iki nek pomorong tek nopo ora wis drijine tambah pukul kabeh. Ora ada ngono nek do karo drijik podo meri apa drijiku manis banget po. Kowe kok njaluk loro kono njaluk pitelu. Lah kowe cara ngitung ya ora adongno to. Ya ngitung ya bener 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 malah ora 10 iki 11. Kok iso? 11. Kok iso? Lah iki gagange. Oh. Oh karo. Wisane yasine iki drijimu 75. Kok iso? Iki 10 gagange loro pira? Gagange loro 12. 12. Nah, sing turane iki ning nggon kene iki lho. Diwut-diwut iki lho. Iki oyote. Ya iya. Bangku po piye? Aja kaya kaya ora ngawur. Piye sing bener piye? 73. Kok iso? Lah sing telu wae. Wae ngen Wae mojo iki lho iki 10 ya mangi loro terus diwut-diwute iki mau wis 70 ya terus la wae mojo iki mau wae telu iki dudu wok ya apa isih pentil tok ya isih pentil yo saiki mat-matan tenan nganggo gamelan larase dirasa yo ngene sik to laras kok dirasa ki penek-eneke ya gur seledro pelong sak dimati. Oh dimati. Lho. Gamelane dimati. Oh ya. Eh. Wah, jan. Lajare mbok kon ngematke. Tegese dimati. Kowe iki nek omong sing
mudeng kayak ngono lho. Tegese dimake iki dilaras. Oh, awake dhewe ura-ura. Heeh. Njuk diiringi gamelan. Oh, njuk gamelan dipentelang iki lho. Lah kowe muni dhewe gamelane dimake. Lah iya ning mati ku ora. Tamu piye piye? Dulu iki apa kocok apa piye? Sebab iki ono dagelan kok gawe keris iki. Dimatno lho, burine lho. Ini tanah rogore. Woi, nengkang orang kui mau itu colongan ngedi. Eh, lah bu, iki ngilingki, kemis di bunga rep, lakoni tingkir Suwito. Oh. Apakmu sudah ditingkir? Lo, akhirnya lakon Joko tingkir, dia peran utama. Oh, tenang sih udah digetek ini dewe. Eh, udah digetek. Ityani. Wah, wow, Joko Tingkir ini numpak gedek apa ini? Apa ini Joko Tingkir numpak taksi, goblok ini loh. Weh, Joko goblok ora mesti ketoprak weh. Berarti aku dadi gedek. Dadi gedek. Lah pawane kan kaya pripet. Aku ora apa-apa dadi gedek. Yo. Iya, ning kowe dadi lumute. Ya, ngono. Aku paling ora ya ora lumut lah. Ya apa? Pas kresek wae. Iki nggo awake dhewe sadurunge gegendingan sing kepenak. Iki ana undian sing oh iya enek dolpres. Oh nek bebunga. Enek bebunga kanggo dolpres. Yo yo to ajai kresek to gagang. Lah wong yo iki ngatisi sapi. Mergo cuacane. Apa? Ngatisi sapi. Ngantisipasi. Aku ora iso ngomong ngantisipasi kok. Lah kuwi kok. Lah yo heeh. Oh. Nah, kada diadai kresek kan yo. Iki ati basah sing dijukuk nomere metu, njuk jukuke dorpres ning endi? Jukuke dorpres kuwi ning anu, ngendi iki jenenge? Nonongan. Satelit. Ya kok satelit ngawur. Lah aja ya apa? Kulkas 2 pintu. Kulkas 2 pintu. Ora mung kulkas tok apa? Televisi 2 inci. Nah, aku jawab iki sedotan. Aku jawab kulkas 2 pintu. Lah engko dibuka, dolpres sing ning jero. Oh, kok yo ngawur bae. Iki engko botolan. Oh, ajake botolan. Papat wae lho. Yo. Oke. Iku kuwi. Aku pira? Yo dikok pira ngono. Aku siji wae. Yo. Aku tak siji. Yo. Iki dolpres saka ngendi? Hah, sangko ngendi? Lah nek kowe ora metu tulisane ta? Lah ora ana wong aku ora iso maca kok. Dolpres saka Niki Sari. Oh. Niki Sari kuwi apa? Niki Sari. Kuwi produke apa? Kok wis diwehi ngerti lho, Niki Sari. Oh, iya Bu Sariem. Ya. Varium es payet ngawur. Lah Niki Sari iki Niki Sari kuwi produke ya ana sirup, ana kecap, ana caos, ana kecap. Oh, ngono berarti. Monggo, jaluk dikecapi, Pak. Yang beruntung pada malam hari ini nomor undian 19. Oh, nomor 19. 19. Nah, kena go sangu poso. Ya. Itu boten enten boten sing nomor 19. Nggih, mriki, Mas. Iki sekali-sekali iki awake dhewe interaksi karo penonton. Oke. Okay. Ya mriki ndak mriki. Ndak mriki Mas Rapopo niki. Wah, anake mbulu saja iki. Ngawur kae. Lah gedene padha e. Yo mriki Mas. Monggo. Nggih. Terus oke. Oke, iki ben-ben anu sih. Ya ben ngono. Yang kedua ada lho kok munggah toh. Ayo wis ning kene. Lho, mriki mau mriki. Eh alah. Kowe iki nyilakake wong kok. Lah apa toh? Lah wong bar munggah bukan mudun. Lho sing ngoten mudun sapa? Kene gerbu kok lho kok munggah lho kene lho. Lho iki ngawur kok. Apa? Nomere 19 kok iki suwidak siji. Wah, sing kocok ya kowe. Lah piye toh? Lah ki mbok malih ke lho. Lah, ngono lho. Oh, alah kowe mung milik sirupe dhewe apa kowe? Jian iki. Yang nomor 2 04. Wah. Hah? Moga. Moga nek saged putri nek cowok kan mulih mawon. Allah.
kena ngamuk. Ya wong kene ya lanang lho. Aku rak ya mikirke sirammu. Moga, Mbak. Moga diam iki, Mbak. Yo langsung awakmu. Sik, rasa dadak menangi gelungan barang. Ingkang lajengipun nomor glinding kerok. Wah, glinding kerok iki apa? 06 ngono lho goblokmu iki lho kok ya. Kuwi nomahen kuwi kuwi. Sini sini 06 06 06 0 lho mau wedoki kok brengos. Monggo Bapak. 04 wae nggih. Salah jengipun 06 06 oh nggih monggo. Kok betune lanang terus ta? Oh, sesuk campur dagelan. Pintar rahmat ya Allah. Ini lho lho. Oh, nggih. Asma sinten, Pak? Pak dalemipun Baron. Baronipun pundi? Baron cilik napa baron gedhe? Oh, baron gedhe. Kali gen pos kampling pundine? Pos kampling ki yo akeh kok iki yo. Aku yo kurwaton muni. Asmane sinten, Pak? Nggih. Oh, Pak Petro, yo dulure Gareng. Oh, nggih. Oh, nggih Petro. Iki pas iki Petro iki Gareng. Ini. Ini Mas Gareng. Lah akeh Semar gede dhewe. Karena Semar iki siji. Dagange aku ya. Piye kabare, Kang? Eh, jadi wis. Iki Gareng Petro Semar metune ora nganggo Yama Dipati, ora. Yo Yama Dipati ki edan iki. Ora nganggo Yama Dipati. 19 06 06 sing keri dhewe. Sing ingkang ngantun piyambak nomeripun Pilogi, Pilogi, Walulas. Walulas, setunggal walu. Duh, setunggal walu. Ya, tak basake. Oh iya. Nomor setunggal walu. Sedasa walu, Dek. Sedasa lanang meneh. Apa pancen pecinta ketoprak lanang apa ya? Lah iya, no padumen ki ya. Oh, Dek. Wah, niki ya jan kene. Oh, iya. Dah cacat. Asma takoni to asmane sapa to? Asmanipun sing ndi kok? Iki lho. Oh, lho. Asmanipun sinten, Mas? Walah, wong wedok kok jenenge Juminten iki. Wong lanang kok Juminten. Lah iya kok, coba takonane. Kowe iki. Lho, we. Lho. Iku nek pecah aku srene Yutame. Ya diterangi. Kau di. Menika kamas-kamas bapak-bapak panjenengan ingkang sampun mimpang wonten ing pengundian 12 menika mangke mendhetipun wonten sak ngajengipun pintu balai kota. Ngarep kene lho. Ya gabung maksudnya lawang gapura nggih. Iki lho ngarep kene. Lah mriko lho Pak. Mangke menayanu kula kancane Magdel ngaten mengkira. Kon ngewangi usuk-usuk. Napa niku? Wah, mati ya aja cuwe. Karo gedro-gedro kowe. Aku mblaweti. Ketoke kancane Baranto iki. Nggih, iki kanggo tanda bukti. Iya, kanggo tanda bukti. Ini biasa panjenengan. Mangke kalian kondur mampir mriku. Kula kancane Mas Eko ora dijoli ku to. 18 menit kono. 18 06 monggo 04 19. Jauh matur monggo. Nggih, pintu ngajeng. Ngajeng mriku. Matur sembah nuwun, sukses. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Tuh nih Mas. Thank you.
jodoh. Itulanane lompatan. Eneng kare sujud pengge kae. Kae awake nganti entek. Kae ra tau ngumpat mergo apa ajeg ngumpet sing tak iki lho. Yo entek. Kulo sering nglumpati bojone jenengan bareng. Maksudnya benake gendeng jalu itu lho. Ngono di Mas. Gede. Jadi sampean arep ngadep Sultan Trenggono, Kanjeng Sultan. Aku ki menua apa kuwi? Apa itu apa? Biasa. Aku duwen tok panyarujukku. Aku sih dituake neng kene. Nun sewu. Monggo. Wong sampean sing dituake lak aku neng kene tok. Lah niki luwe tuwek mele malah. Iki wonten dalem, nggih, jago. Bulu. Nggih. Eko. Dalem. Gak kersake uga aku nyuwun gone gonmu seneng-seneng. Nggih. Iki dikurangi. Mergo negara Kasultanan Demak kuwi lagi kisruh. Kulawarga Demak iki. Kula kuwi prihatin disuwun aja nganti Demak kanggo ajang perang. Ya. Nggih. Mukmin, panuwun. Kula yang sunan. Ora perlu mukmin panuwun sowan ana ngersani pamanmu Sultan Trenggono. Mergo iki lagi gawat tegese ana kedadeyan sing kurang kepenak during rasa. Wiwit jumenengan kuwi pamanmu Sultan Trenggono kang kapilih. Ning pamanmu Surawiyata ora nrimake. Oh, ngaten iki. Mula kowe ndak utus. Aja mbacut ana ing Kasultanan Demak. Kowe leleh dango ning dagang lasem sepisan. Sing genepe ping pindho. Kowe mengko liwato. Ana kahanan apa ana ing Panti Kudus. Ini, tak omongin. Lagi ya. Karo kadangmu, sing ati-ati. Ngerti? Gak pangestu. Anu nyuwun pamit yang sudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat, selamat. Oh, murah. Singarah aku dadi wong tuwa iku mung ngelingake ning ewondene ora digugu malah keporo dadekake salah tampa. Lajengipun ya urung tan urung ya dadekake peperangan antaraning aku karo Yai Surawiyata. Nggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten kaliyan kadang kula panjenengan. Ya kabeh iki pancen apa luput iki jaluke pangapura iki sak pas ning mbok yo. Sitik edeng padha ngrasakno rumangsa iki. Aku pun jaluk kawutuhane Bintara Jepang. Ora kepengenake Suraya sapa to jane Trenggono. Sapa to jane Surawiyata. Iki ra isih kadang karo kadang. Yen ing konone bentak sirah tung perkara palungguhan sing kono mah pas sing dadi sesembahan sing enom. Mau nyembah karo sing enom. Lho kuwi lak ya kleru to kudu niki sing tuwa iki kudu wenehi pangertenan. Nang kak mboten wonten bebanten to kan. Ya jane meh wae ana. Umpama ora mlayu dadi apa Surawiyata. Ji ingkang sabar sare. Ji mapan tasih enam niku
Kakis ngantem meniku, boten anggadai tutupu, Pak Mas. Dengan aturan oleh tahanan, harus hiramu. Ini yuk mau. Di bulan Balenono, wong jeneng wong sing kuno kibis ora seneng, ora sarujuk. Mbok dimodel sing kepiye wae ana nembe tarso apa ora gelem. Cih pancen tatus ngaten meniko kadang kula Surya Wiyata. Penggalipun meniko boten saged kok ngrumaosi meniko boten saged kok kangen. Kok dene rak ya iso to. Sak ora-orane iki mau dhewek niku go pengayoman ana ing dagang langsung. Bupati kudu ngerti to. Oh, iki nggon luput, iki nggon bener. Iko tundonane ngene, iki ngene kudu nek gak ngerti to. Waalaikumsalam. Gading kuwi apane? Kuwi garwane. Nanti kami tegan mentol untu. Iki lagi bobot. Gading. Sedhep iki kuwi Mas. Yen kowe tawang-tawang tani sambat. Ayom oleng Cirebon kuwi kleru. Yen kowe saring bet karo garwamu kowe tak tripo tak tompo ning gading kowe kaijinan. Menawa ana apa-apane ya kuwi mau. Kowe ditunggu. Kowe semo. Sing pun kakang kuwi mau duweni rasa welas. Ning welase tak balekake maneh. Iya yen kowe kuwi mau tuku yekti. Apa sing dadi kandhaku? Yen kono kedadian sing ora bener undang turutan. Jadi menikah sinten. Jadi kok. Yang jenenge sedulur tua. Ditekani adine ingkang mongko. Adine kuwi malah dituweni ribet. Ini menapa penjenengan kok ngendika ngaten. Ya bener kuwi lagi nandang ribet. Ning sing kakung ki mau ya lagi wae ndek sulaya karo aku salah tompo, salah penemu. Iki kok nek tak ayomi, tak kon mapan ana ing Cirebon malah dadi ping pindho. Perkarane salah tampone ping pindho malah dadake sing ora bener. Wonten sak pasipun menawi Sri Gading menika dumugi wonten ing papan mriki. Awit Cirebon menika kagungan panjenengan. Lan panjenengan menika kadhangipun saiki yen ora nangisi sedulure terus nangisi sapa? Ya. Sing gading. Sing Mas. Pun kakang iki jane nek biyen wis tau ngomong. Yo kabeh kuwi ana embet-embetane ra ketan sak kodirane. Yo. Gading Mbak Ayumu Ratu Mas Nyawas kan juga sing kaya ngono arko piye wae isih padangku. Ya. Ana sawetara ana ukuran kanggo ngasu. Ngasu disik wis suwet cita-cita. Wis diselehake pikirane, ora usah ngaleake apa-apa.
Kados ngaten menika menapa mboten mesakaken. Lagi bobot gedhe kemadaan eneng perkara sing kaya ngono kuwi. Ketiwasan, ketiwasan iki. Sedang pusaka wonten Blokmoko. Blokmoko. Iki, Blokmoko setan kober mboten wonten. Ya. Kuwi tenan. Iki. Tamas. Yo. Pusaka Blangkon Setan kok bersih apa nih gedung pusaka wasaka pelanggani si adikku Sri Gading uga ora ana urung tan urung masih gading sing idrohane ning pusaka masa bodho tak tukane kalian kulon sih sakut buko karmu biye kulon boten sakut mitro bisa kobro ngot setan kobro biye setan kober ra bakal kelakon aku dadi sultan ana ning Demak Bintoro nek pancen kowe ora iso dipercaya kowe ora iso dijagake kowe minggah to wae ora sah bali ampun kok sampun kula menika garwa panjenengan lho Kang Mas kula sampun nyobi badhe mendhet saka kalawan nanging kula mboten wantun sampun kaget ngaten to Kang Mas wis sithik aku nek kowe iso lakon nyolong pusaka kowe garwa aku ning nek ora kowe dudu garwa aku wis kowe minggat to kula garwa pencit ora garwa kongkon ra pedes sok garwa sampun panjenengan ikhlas menawi to kula kesah ikhlas panjenengan badhe megat kula yo oh nggih lho sik aja bodo aja ngono to diajen aja dadi kene. Panjenengan menika karo garwane kok ya terus dak siyo mung perkara sak pusaka lho ya. Ora, kok ki mung nyoba tresnamu ki karo pun kakang ki sepira ngono lho diajen. Nggih awet agung tresna kula kalian panjenengan kula ngantos nyidra pusaka menika lho Kang Mas. Leres menika pusakanipun. Ya. Iki Kyai Blokot Setan Koder. Nalika semono aku kaprah tundang mungsuh Kang Mas Dirgonegoro. Nanging Kang Mas, ketinggalipun Kang Mas Dirgonegoro menika bujung kalian kula. Injih. Saiki kowe bali yo. Oh ngoten. Kok dadak lasem. Oh injih. Tak kepke Kang Mas Dirgonegoro. Pun ngatos-atos Kang Mas. Thank you.
Kang Mas Dirgo Negoro. Sri Gading. Sri Gading. Kok aneh. Kok sampean golek Sri Gading niku? Sri Gading lagi wae. Temoko ning papan Cirebon. Jaluk ngayom yen to ning papan kono mbok tundung mbok peninggal. Nggih. Ning jebul kabeh kuwi mung licik saka temindakmu. Kang Mas Dirgo Negoro. Sing jenenge duwe kegayuhan. Mbah piye carane kudu dijangkah. Mbah kuwi salah, mbah kuwi bener waton. Kabeh mau sok lakon kegayuhane. Ya. Yen pancen wis mbok antepi mbok tekati kanthi srana sing kaya ngono. Dadi apa wae pun kakang. Kang Mas legowo kanggo rabuke negara ning kasultanan Demak Pitu. Nalika semanten kula kawon karo sampeyan. Mergo sampeyan di brongot setan kober. Ning saiki kula pamakaken macan ning macan Allah. Ya, sampeyan wis ora kecondoan brongot setan kober. Ngono to. Senajan ta wis ora kecondoan brongot setan kober. Nanging aku jangkah sedya ngrungkepi bumi ing Bintoro Demak. Oh, ngono. Yen ngono aja nyalahke kula nek tegel karo sampean. Bos, bos. Yang ini kita semua bukis. Ya, apa selangkah sih? Sopo sumber jaya gimana? Loh. Mergo Kang Mas Dirgo Negoro, orang kena biling ake. Dewene pukuh. Yen belani Demak Pitoro. Ning nek manut kula mesti uripe penak. Lah karepmu. Sapa wae? Raketanku sedulur. Nek gelem anunggal dadi siji karo Surawiyata. Uripe bakal langgeng. Ning nek belani Trenggono ora kuwi. Sliramu ki yo aneh. Apa ra kelingan? Rikala jumenengan agung ing Demak Bintoro. Kowe lak wis tau ngendika, kowe wis trima, kowe wis pasrah. Lah kok malah saya tunggang turutan penjangkamu kudu kelakon malah kowe wani merdaya. Karo dulur tuwa ku piye ra? Mergane saka guru Demak Bintoro kalicik. Iku mboten jujur. Nek kanten jujur, kudune ora Trenggono sing iso dadi ratu. Terus sapa? Kula. Ini Damar mancung tinubet lakon iki cukup kuwi semene wae. Dalaran rikala semana aku nate matur ana ngersane Bapa Sunan Giri. Aku kepengin jaga keselamatan ing Demak Bintoro. Aku durung tuwa lho. Monggo. Menawi sampeyan kepengin jadi kawutuhan keluarga ing Demak Bintoro. Ning wonten mriki wonten kalih pilihan. Nggih. Nyawiji karo Suryawiyata. Apa Demak Bintoro? Aku Demak Bintoro. Ya kok mati. Umpama kowe manut karo Surawiyata bakal langgeng uripmu bukti uripmu. Thank you.
sarana setan rokok tau misalnya aja kalau bisa ini belum jalari belum jalari ratu wong jadi suruh yang itu yang menjadi bisa gak sama aja sama Sopo iki. Ning manggone sak usahaku. Kamu yo ning masjid Kudus. Usaha aku ndak urip bakal ndak senang jamaah. Matur nggih. Mergo usaha iki ana sengkalan. Kang Mas Mbah, menika pendamelan karo jenengan nggih to. Lah, menika pun jenengan menawi to imam wonten ing masjid, monggo. Siram jamaah sekali mungkin lah oke kan penting tidak buat anak masjid ya benar siram jamaah di sini ingat hati ojo nanti wal ya oke panggilnya kan mas merawa ini balik di sini mas penutupan kan dalam motret di karantin peniki manggir ini kena padu juga kan ini peniko penikan awal di karantin oleh popol
Oke. Apa kok guyu? Jane aku sing guyu. Apa bayangmu putri ki wis kangen banget karo sinamu lho. Napong nggih. Lho iso kok panuwun piye to? Mbok kaya padatan ngono kae. Aja suwe-suwe kek ndang tindak ning panti lak yo ngono dene napa to? Dadi kaya kewajiban apa kok didhawuhi namamu to nggih. Iki kok ngaten ya. Namung wonten kewajiban sudah gladen. Ini kok pinuju kan Dimas. Kepengen sangat wonten ing Panti Kudus. Pancen ing Panti Kudus kene aku pikas sepen tenan. Lho kok yo ora ngira babar pisan yo pancen kok penjake iki ganter-ganter tenan lho iki. Nika ing ngopeni para santri wau kathah ingkang kelenan penjak kok ngene lha. Piye, Angel? Mukmin, aku yo matur nuwun banget. Jer sliramu ki Mas kelingan marang yangmu putri kok, Nger. Oh, perkara apa ti Mas? Perkara apa? Dan menika tambah yuswa nanging sumularipun tambah. Katen coro ngaten menika. Kowe kuwi lho mukmin, yang putri ki wis sepuh lho ya, jangan ndakke sing kaya ngono lho. Sanjang ya. Panjenengan menika tasih ketara aman sang. Eh? Aja kaya ngono. Panjenengan suami wis kumpul ya awake dhewe to kan. Nggih. Nanging kasulestiane yang putri kuwi pancen para kawula ora ana sing. Iya ya, ora ana sing nyirahi pancen kasulisan itu orang tangguh. Yang putri nun sewu. Menawi riyin kula sowan wonten mriki. Menika wonten wong-wong kang panen sampe panen apa yang putri. Iki ora panen apa-apa kok iki kok, Ger. Oh, malah aku ngarep-ngarep oleh sapa sliramu kok iki mau lho piye to? Kalau kalian pun Kang Mas bangun menika di ngarep ngajeng-ajeng menika. Eh? Sebab kula mben menika panjenengan nate betakaken wawuhan iki dados karemenan kula kalian Kang Mas Pak. Iki pas pinuju ora uwuh, iki mau malah kebejat aku bar tumbas iki mau, Nger. Oh, ngaten ta ya. Jeruk to senengamu to. Heeh. Nika wau sampe banget. Sampun Ratri, panjenengan yang putri dibetakke wawuhan saka Cirebon. Oh, eh. Ajeng kuwi telep. Kalang sih tak arep arep panuwun. Sinar belum menikah ugi mboten kesupen. Menawi panjenengan menika kremen pun namung wong-wong wis tiga menit telem. Iya pancen telem golek kae to. Tukul saking tlatah sibuk. Nggih, ayo kaya ngono tekan cetut seger. Yang putri. Piye? Sajakipun tinggal ke tengah sana. Napa kula metu? Eh, kula metu napa niku? Tenan po? Inggih, monggo lenggah mangkas. Eh, panuwun. Iku ora bakal nolak aku ger kene. Kendangku wis tak arep-arep kok panuwun. Lihat. Penjenggan kok menawi tindak-tindak mbok mampir wong Cirebon. Nggih. Kok tindak ning ndi ta ya? Yang aku ngopo ya ngolahke nek aku tindak ning ndi ngono kok piye? Lah mulo kuwi. Kowe-kowe iki lho, guys. Kerem-kerem penjenengan kok pelem menika sampun trep awet pelem ingkang kula beto wonten pang niku Gustika pelem ingkang nyarkara sanget tegesipun nyarkara menika pelem ingkang manis kok terus aku percaya kok kejatosipun wonten menapa kula menika beto kok pelem menika mati raos kok
senajan penjenengan menika eyang menika nanging sewu mboten apa tebus kula menika lanjut nang ngilang. Kok me kados gimana jeneng kowe kang lancang yo kok biyen pancen sing dadi karemane yang biyen umpama tos rilah kunci mau suweranake teko ning kene yo aku ngarep-ngarep. Heeh iya saya. Ya kok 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 lagi tindak ning masjid. Sampeyan iki ngerti aku durung rampung anggone kecaketan karo eyang. Lah kok nek arep gedhe kan ya ora kok ketemu men. Dolor. Sok nek gas, wis ora kesuwan maneh, wis sampeyan ngerti.
Pancen sing luwih becik ya ngono mung panunggon ora sesuwe-suwe gone tindak ning pati sejebak-jebak ngono lho ya. Ya nek atur kok ning pamit ya. Kula pamit. Sana sedal kula sumpet dak kabeh wonten pati. Iki ati ojo kelalek ke marang iki aku ya sayang ya. Kok jongko iki tebet. Sikap mulai kula ugi badhe pati. Kula sak menika nyuwun pamit. Assalamualaikum ya. Selamat datang ya, Pantun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu aduh ngerasa kaya-kaya aku nyemedah. Megah ditinggal aku kaya ngene iki. Ayo coba ta. Kita nyawang.
boleh. Awak korbannya saya nong kok dijarke, ayo boleh kok. Sama. Konung goni kan ngenteni, kaya ngata niku, sama sih kok aku ragu, aku jenengan ini itu. Astagfirullah. Astagfirullah, pripun jenenganku. Ngomong sabu dino dibatin, dibatin, masa ngiso sinten. Kone sedino, ngomong dino niku sakit, lah suwe nih suwe tahun-tahun, tahun sinten sih sakit bapak ini. Jadi ya aku yuk ngapain, suwe-suwe aku yuk yen kowe ngandhakake sapa pangkat ngampang dalaran kowe kablenggu marang kurbaning rasamu sejatine wong bebrayan ngono ora ngerti menehi madhi ngatos wong sira kudu ngerti yen kok aku akeh siji bahas kang kudu ndak lakoni yen kok aku wis kepareng kawin sudo dadi aku sing bingara genteni marang wong tuwa aku nang wis larat iki ora bisa ngono yen sira ora bisa ngampah sira mung kagudhe rasa kanikmatane donya sira aja caket marang Sunan Kudus sak suwene 40 dina. Kene yang sira ngrawat. Jeneng lo dia ngerti gak ya kok ngeten iki kok. Lan satu. Wong kang ora bisa ngendhaleni hawa nafsu. Wong kang ora bisa ngendhaleni hawa nafsu ing kono wis kinakake marang tanembah. Jalaran ngumpulek kanik mata ning donya sing semu mergo kanik mata ning donya mung ora bakal ampun kanik mata ning donya sempurna sira ora kena lelati apa wae marang aku yen sira ora bisa resik sajroning 40 dina ora dadi nebus dosa bangsa rakyatku. Kok kowe mukmin lan kowe patuh ana wigati apa kowe kaya-kaya Loko suka kemarin baris gitu kan? Ya, belum becet. Sejatosipun kula menika suwan ngantos dumugi papan mriki menika kapure
pinanggih penjenengan. Ger, sakwise kowe ketemu karo paman. Ono parigawe apa? Sewu. Pakabaran Demak ingkang kagubel pedhut menika sampun sumebar wonten saindhenging tlatah Demak. Para kawula ugi sampun mireng sedaya. Iya. Nanging punjering pedhut punjering gegeran wonten ing Demak menika mboten saras inggih. Panjenengan. Mila menawi kepareng kula suwun kanthi aris. Monggo. Monggo panjenengan nderek sak lampah kula kula suwanaken wonten ngasanipun Paman Trenggono. Kok men lan kowe panuwun. Kula paman. Ngene ya. Kowe iki isih bocah cilik. Kowe isih cilik isih adoh jangkahmu. Sih longko gedayuhan. Kowe ora perlu melu-melu perkarane wong tuwa. Mula tak jaluk kowe suminggira. Kowe bali yo. Sinaosa kula menika tesih nem tesih timur. Nanging menika ugi dados kewajiban kula sebab kula menika ugi prajurit wiratama sebesar tak itu. Sebesar menah tak elengke. Wis sumingkir. Aja melu-melu perkara iki. Parangga panjenengan badhe kula suwanaken nang kersa. Menawi mboten kula kudu bari peksa panjenengan. Yen kowe ra sumingkir, aja nyalahke pun paman. Tak rambungi woi. Tak mas. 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 Nangin menikau kalau dados. Mas. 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 Kewajiban. Pelaporan wonten ngarsan perpaman Dimas. Betul Dimas. Thank you.
kayomanmu sedo sari. Pangeran Sekar Surabaya sedo no sak giling tak. Utang eling-eling. Besok yen ana rejaning jaman. Utawa wong sak kita temening papan kene. Papan kene katelao. Pangeran Sekar Sedo Lepeng yo Surabaya ijil kaku iki bakal tak paringi tenger kawu sebab asmo Aryo Penangsa. Percaya Satriani Sira Wentan Aryo Penangsang Gula Wentan Openono Kresnanono kaya anakku iki Dok menawa minjang bakal nemu kamulyan Sira bakal dhewe.